bakalan ila iya arep dikaya apa kita iku ya atwaja ulun ya anakku paibasan anakku laku wajib bapa kang pinangka dadi krajan yen pancen sira jeleh mangan padas curi krikaning kayu kapuk perpekaning kayu ae yen kepengin mangan daging manungsa kena wae yen arep kepengin ngombe gedhe manungsa ya ndak idini nanging aja mengangger waton mangan kudu nganggo waton klire mengkene kang pinangka dadi bagianmu kang pinangka dadi panganmu ya kuwi bocah utawa wong kang andang sukerta ya nggih Bathara Kala. Oh adalah lah yen bocah utawa manungsa kang andang sukerta kuwi manungsa kang kepiye Bapak manungsa kang andang sukerta ya kuwi eling-elingen kang sepisan kang kena dinarani bocah kontang anting tegese wong jujuduan mung diparingi putra siji ora ana tunggale kuwi bocah tangan ning padha karo bocah sukerta kuwi dadi panganmu. Oh iya, ora tak astokake gawe bapa guru. Lan kaping pinggune bocah tangan ting tunggak ing areng tegese najan wong kuwi mau duwe anak akeh ning kabeh padha penganing pati mung gawe urip siji kuwi uga bocah nandang sukerta kuwi uga dadi panganmu. Oh iya, ora tak astokake gawe bapa guru. Lan kaping pinggune bocah yatim piatu jek bayar wis ditinggal mati karo bapak ana jroning kandhutan ibuku ya bocah nandang sukerta ku ya dadi panganmu ya banjur sak banjure kepiye bopo banjur bocah kedono kedini utawa kedini kedono tegese wong anak loro lanang wadon utawa wadon lanang ku ya dadi memangsanmu ya tak estoke gawe bopo guru banjur sak banjure kepiye banjur bocah kembang sepasang tegese wong anak loro wadon kabeh kuwi uga bocah nandang sukerta kuwi uga dadi panganmu lan wong duwe anak loro kang kena dinarani uger-uger lawang kuwi uga dadi memangsanmu. Oh ya yen ngono ngestokake gawe bapa guru lan saterusé ya kuwi bocah jampit tegese lair loro bareng sedina lanang wadon utawa wadon lanang kuwi uga klebu bocah nandang sukerta kuwi uga dadi bagian utawa dadi panganmu. Oh ya yen ngono tak astokake gawe bapa guru bocah gampit kesin bocah loro lair bareng sedina lanang wadon utawa wadon lanang kuwi uga dadi mangsan iya banjur bocah kembar kesin lair sedina bareng loro kuwi uga dadi panganmu lan saterusé kena dinarani cendang kabeh pancuran kabeh cendang ku ya dadi panganmu. Lah kuwi ordine piye, Bobo? Cendang kabeh pancuran tegese wong duwe anak telu wadone ana tengah. Banjur mbarpe lanang ragil uga lanang kang dinarani cendang kabeh pancuran. Yen pancuran kabeh cendang tegese wong duwe anak telu lanang ana tengah. Mbarpe karo ragile kuwi wadon ki uga dadi panganmu. Oh, ya yen ngono tak astokake gawe bapa guru. Banjur piye meneh bapa? Bocah sarongga saring gedhe wong anak papat lanang adoto, papat wadon kabeh uga dadi panganmu. Banjur bocah kang kena dinarani Pandhawa Pendhawi tegese wong anak 5 lanang kabeh utawa anak 5 wadon kabeh ku ya uga dadi memangsanmu. Oh ya yen ngono banget manarimaku Bobo wis yen ngono cetha aku ora bakal ngeleh wetengku yen ngono aku njaluk pamit doyo-doyo tumurun marang Arcapada lan mangkene ya ngene nggonmu mangan aja muato nganggo mangan aja kesusu nggonmu masalahmu mung kepengin milik bareng kanggo samlo najan bocah kenandang sukerta mau dadi memangsanmu nanging wis diruwat ditanggapake wayang diwacake buku Marwakala kaya Caraka balik ning Sungsan Rajah Kalatraka lan banyak dalan kuwi padha karo carane wong loro wis digolekake tombo cara tetanduran wis dipagri ora kok ganggu gawe. Oh dadi sing dijawake bapa kunajan bocah nandang sukerta mau yen wis ditanggapake wayang diwacake buku Marwakala buku tolak balak ateges aku ora kok ganggu gawe ya pancen mangkono lan sira
mengko tak wene wujuding bedama paesan nggonmu golek pangan yen antuk pangan bocah kang nandang surta durung diruwat dadi panganku nanging nggon pangan ora nombok pangan urip-uripan kudu sarana mbok sembelih uga mbok sabet bedama luwih dhisik ya tak bandure iki apa lan tak turute iya iku sak temene duweni ciri kang matang ana diri pribadimu nanging sira ora bakal nyumrupi lho aku kok duwe cirian dia bawalar kang mapan ana awakku kuwi jian apa-apa walar apa sira iku sak temene sak badan sekujurmu ku ana tulisan bathuk mono tulisan kang aran Purwaning Dumadi dadamu aran Rajah Kala Cakra gigirmu ana tulisan yo kang dinarani pengaran Dono Caraka Data kang diwae ya kok diarani Caraka balik kuwi tulisan kang mono awakmu ana sakjroning kulit sajabaning daging ora sadengah manungsa nyumurupi la sing bisa maca sing bisa nyumurupi sapa apa kang bisa maca ya mung ana wong loro siji kang Rama pribadi loro kang bisa maca ya ku sedulurmu tinemu tuwa lho kok mengkono ta apa kaya atase bisa maca tulisan ana awakku ha sing iso maca mung wong loro siji wong tuaku loro sedulurku tuwa kuwi karepe piye karepe mengkene arpa sira iku yati sekti mandra guna kaya jaring dhuwit palugon sugih bondo donya ning aja pati-pati pisan wani karo wong tuamu kaping pindho aja nganti wani karo sedulurmu tuwa awet sedulurmu tuwa ku yo kepilo gantine wong tuamu besok wong tuamu yen ora ana oh iya yen ngrusake dawuh bedhama pakan ndak tompakan tumurun yang arca padha nyamara kake tampan ora padha